Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channel Mbak Pia. Kembali lagi ke channel Bu Lili guys. Hari ini munyuk ngono. Guys, aku gekno pembukaan guys. Kaya madame sing ngono kae lho. Manohara Soimah Los ngono. Apa mak cara ngono? Kata ya Munyuk masa wong nyek wong malan. Masak bakwan jagung Jawa nek menurutku jagung Jawa luwih enak kok jagung manis. Tapi nek wong kota jarene enak jagung manis ngono, Pak. awang kota kok Mas Giri barang kan jagung ini ki jirene atos. Tapi Nah, kan nek enak. Kan seneng atos. Iya. Nek jagung manis ki Lembek blenyek ngono ya piye to ya. Nek iki enak, guys. Piye ya rasane kayak iso mendeskripsikan apa tuh beda karo jagung manis sih beda banget ngat. nek jagung manis ki aku senenge diirisi utuh-utuh ngono. Dadi ceplus-ceplus ngono. Ditepung. Gak diulek. Nah jagung ini kan harus diulek. Heeh. Lelah blendernya wis rusak guys, dadi kayak Iya, blender rusak ini ngulek ya padahal. tukuno swidak 5. Lho Mas Wita 5. Kayak cek papat digodhoknya mau sore. Kowe pengen gedhe jagung ngono. Yo gak patek sih. Serba tak bakar. Lah dibakar wis mendino. Mana lah. Tanggone cemopak ya, Kak. Karena Liyane wis tapi bedino dikasih wong, Mbak Wan jagunge tanggone. kasih ditarni barang. Ngono sing ya alhamdulillah. Jedok lemu wae. Bikis gak tau ngewahi wong. Lah ya ora sing tak wehno. Enak ya, gak ngeheman kebagi. Iki Bu Lili loh guys, engko dikira Mbak Pia. Ini Bu Lili ya, emang kembar kayak gini. Ya, Bu Lili wajah wis keriput. Terkembar guys. Mbak Pia wajah jek. Ini udah digoreng guys. Lagi gorengan pertama iki lho wis tak gosong loh. Nek mau pisanane kelet soalnya itu tak ambarno sik. Ayo wis tak kelet. Iki diangkat guys, sing wis menghitam diangkat. Oh, bakwane. Bakwane lemu-lemu kok Mbak Pia lho, guys. Genine gegedan. Masakne bakwan ngene iki. Kudu oh. Masakne bakwan kudu ngono mbek geni. Diangkat. Ketoke ke apa guys? Ke wis wayahe ngentas guys. Ki mau sing gorengan pertama tak taruh piring dulu. Ki gorengan kedua. Ki mau jene tak ngano. Tak video tapi ternyata videonya gak megang. Terus kita masukkan adonannya guys, adonannya sak baskom. Diratakno tipis-tipis ngono guys. Juga tipis banget sih maksudnya. Sing gorengan pertama mau ki kegendutan guys. Jerone gak mateng tuh. Minyaknya kurang, cukup P3 digoreng 3 sek gak apa. Kita kasih apinya. Apinya manual guys, ini anu manual, milikno manual. Bedekno manual.
Ini hasil gorengan sing pertama. Ditotok. Ini tadi minyaknya udah tak tambahin ya, ben isine iso rada akeh kok, ben nambah. Oke, cilik-cilik ae, guys. Iki gegeden geni nek kandel-kandel jerone gak mateng, guys. Nek ono kan sedang 5, nek mau sedang 3 tok. Karo kon goreng tahu jere buke. Padahal ki lawae wis akeh, guys. Bakwan wis akeh gitu loh. Urip ning desa ini iki, guys. Gambe sayuran dikasih tanggane sing duwe tanduran ngono. Padahal gak duwe jagung lho iki. Tapi ket pisanan musim jagung gemoreng nih diparingi terus sampai tonggo-tonggone. Genek ngasih, guys, gak sithik iki. Diadai kae. Kresek kabang gede ngono kae lho, guys. Jadi mendino masak bakwan nih. Wes saiki bakwan. Gorong tak gas lah ngasih wi sing ijek utawan wi dimasak sesuk. Ono iki. Suntari. Suntari, Lek Suntari. Lek Sun. Yongse saiki cuma beli mobil. Kabeh. Gatel kabeh. Engko iso lungguh muni terus sampai sono. Jadi nang arep tak narep iso. Oh, gak maksudnya. Metu kene lekang padi. Ampun. Wah, kote mriki. Iki Mbah Queen meh berobat, guys. Medal mriki lho. Anu ndang tahun dhewe. Ayo. Bismillah. Oh. Kon, mesti tuh sampean. Ampun. Bisa tekan ora? Betul. Nanti ku agak menak lowo padi sing ora panggene. Kalau kita Padi ya, malah ambekan Lha sing ngerah panggone jenengan teke. Tak kinten matin nggih, Nderek. Halo guys, numpang lewat. Lah sing kangen Mbah Padi bedino. Kameraku elek, guys. Maaf Bupati ya, karena jarang di rumah. Pak Bupati Andilnya Gak tahu ketemu ning Baon, guys. Aku kerja terus. Terus kan. Ini rencananya mau ngobatin Omer saya bedino Mbah dah Putri. teko ae. Mbah Kan Queen. saya sering nganterin itu Mbah Tin ke terapi ke Antasifah di daerah Madiun. Nah sekarang mau nganterin Mbah Putri ini. Mudah-mudahan cepat sembuh ya guys. Amin. Amin. Mudah-mudahan nggak sampai 10 kali atau berapa, cepat sembuh biar bisa jalan lagi gitu. Amin. Nek Mbah Tin riyen pinten kali? Kalau Pinten Mbah Tin udah 11 kali, cuma 11. Mbah Tin tuh sakitnya kan banyak, terutama yang utama itu sarafnya Dan Mbah mata Nang kayak melo? kena, Oh, terus darah tinggi, Mbah Nang kayak melo? kolesterol. Kalau yang lain-lainnya udah sembuh, tinggal mata belum udah berkurang, udah mau istilahnya udah enggak sakit lagi gitu loh. Mbah Nang ben kok ngarep. lah Lek Trine. Iki pe. Ini Oke, Mbah Liwan. putrinya
Tong wingking Mbah Kliwon. Buka no. Gembah nang ndi lho? Lah iki lho ket peteng bawa ning kene. Ket subuh urung bar subuh bulat. Dok, takok kae to mbur ngene. Iki lek ajeng sareng iki. Dipen iso. Mbah nang. Di grandong mang. Gawe ngarep ndi ka? Aku ngarep. Kene cah mlebu ka? Ngarep. Hah? HP. Oh, silakan. Nang sik jipo apa? Kowe nang ndi Sril? Nang ngarep ae le. Semangat ya Mbak. Kita ngari ya Mbak. Wedake merok-merok lah. Endi? Ning guru apa ning ngarep? Guri. Ngarep rek Tri. Mbak nang cek apa? Oh, cek ngitung. Dia wangi ngitung apa? Iki nek bantal iku nak dinggo. Mpun lengkap. Atau jenengan. Ikan. Buat apa iki? Buat apa? Tuku sego ngene iki. Oh, nggih. Gering bandeng. Ora tak prinsesnya. Prinsesnya nek rewel. Sampai cek suwi guys, tibake gawe nope. Gawe nebontot. Hon. Wes, Mbah. Wes, Mbah. Kocone tutupen ae wae. Selamat pagi, iki isu ya guys, mbak pian nggih. Videonya ini pagi. Cek tangi turu. Oh, rambutnya cek kayak susun manuk guys. Hari ini mau masak oseng kates. Apa guys nek ning kota? Tumis kates. Ijek mritisi lombok. Kemudian apa paling bawang, brambang, lombok, merica, ngono, kecap, mbak kecap guys, ben enak. Oh iya, kalian yang mau beli walang masih bisa ya. Nanti hari Senin ada pengiriman walang. Jadi sing meh kirim neng anu sekalian lah ku ngeterno ngono guys. Aku ngeterno ning Ngawi kuwi sekalian. Soalnya nggenku sampai Ngawi kuwi 45 menitan. Nek gak mau misan bareng loh. Aku nganu eman ning bensin nih guys. Nanti hari Senin ada arah Ngawi. Yang mau sing rumah Ngawi meh COD di Ngawi kota bisa. Walangnya ada walang ori, goreng ori sama bumbu pedas. Sudah menemukan resep-resep yang baru ya guys. Jadi sing pisanan ke rada mlempem asin ceki. Alhamdulillah wis ora. Ini terakhir kirim neng Gresik guys. Teko kono jek renyah banget, jek renyah pol. Terus aku jajal kan sing sambelan kuwi. Sing sambelan tak simpen neng omah, tak makan dhewe maksudnya guys. Kameranya piye guys, tak simpen dewe, tak makan dewe 2 hari 3 hari masih renyah banget. Harganya nek untuk yang dikirim aku jualnya mulai dari yang ori 45.000 sama pedas 50.000, yang kemasan 500 ml, terus yang box gede 200.000.
Jadi kalian karek milih pengen sing jajal sek apa sing langsung sing gede ngono. Boleh banget loh ya. Ongkos kirim ditanggung pembeli. Oh iya, aku mau kan nganu guys, ngevlog Mbak Marsam. Lah kan wis yo piye guys ya. Yo tolong maksudnya ki ojo do nyalahno satu sama lain guys. Jadi kan aku yo ben penak. Engko nek komentare do menyalahkan satu sama lainnya aku gak penak guys, tenan ae. Terus aku malah gak iso ngevlog neh, kok sing kangen ambek Mbah Kuwin aku gak iso ngevlog neh kan gak penak guys. Aku pengen ngevlog rono yo gak penak kok. Begitu teman-teman. Mak sopo pikiran. Jadi maksudnya ki ben podo penake guys. Maksudnya penonton yo iso lihat kegiatannya Mbak Marsam, Mbah Kuwin. Terus akulah yo ape nyoteng nih ben penak, maksudnya nek gak enek komentar-komentar sing tidak mengenakan hati begitu. Gak usah ngujat aku, gak usah ngujat Mbah Kuwin, gak usah ngujat Mas Bagus. Jadi ki ben podo penake lho guys. Nek jane iki aku ki gak nyapa-nyapa ki mbek Mbah Kuwin ini nyapa-nyapa. Itu kan urusan pribadi kita, itu nggak ikut campur gitu loh. Mau ki meh berobat neng Madiun guys, neng Madiun neng apa ya? Kayak terapi ngono lho guys. Tapi Madiunin dia aku yo ora ngerti. Tapi nang Madiun gak? Tahu dong, aku tahu neng Madiun, tapi nganu dolan kok ning ngono. Peranan di. Dolan nek canam. Ya Allah, guys, aku kok ngene. Ya Allah, guys. Lenganku wis kok gebuk maling iki. Wis mah diet iki guys, awake abot tenanan. Abot apa aboh ngono iki guys. Oseng kates guys, gratis tis neng desa. Kates itu gratis ya. Godi. Dia. Alah wis meh mateng ngono kalau wis nyadam-nyadam. Tapi katesnya wis tak iris ndek bengi diwangi buke Mbak Putri. Terus iki karek gawe bumbune iki kok tak iris ya paling meh tak ulek. Pegel banget kalau diulek, diiris aja lah. Yang penting ada merica bumbunya. Dek, isu-isu kok ya wis dolanan banyu ana. Kuwi piye ana? Nah mandi nek banyu anget, iki banyu anget lho, guys. Dikira apa kok? Banyu anget iki. Nah. Mandi nek banyu anget. Oh, bar iki aku meh rewang. Melok buka, aku meh rewang ngene Mbak Pipi lho. Oh iya guys, tak masak sih apa nang rewang ngene Mbak Pipi. Heeh. Wis ya, ngono ae matur suwun. Wis support Mbak Via. Semoga kalian semua sehat selalu, panjang umur, dilancarkan rezekinya. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe channel Mbak Via sama Mbak Putri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dek, tolong matiin, Dek. Kaki, Dek. Gak perlu kepanisan. Udah, kaki.